tinampi dening temanten putri kebak raos pangati-ati. saka Mundir telutur katuraken nenggari upacara ing ataring paripurna BN2 audio cacar kucur aso gunakaya saknu gune amung kinarya dadi sasmito miwah piwulang luhur kunjuk sanga bagus sang bagus temanten kakung lamun sang temanten kakung mesrem badhe dhaulakrama jroning bebrayan agung ing sinangkulan wajib triprangkara sepisan kudu bisa dadi sangsang agung pangayomaning keluarga